Oke guys, selamat datang di channel Wawanaska. Sekarang kita berada di Banyuwangi. Mangi tempatnya di The Jawatan Penculuk Banyuwangi. Kita ini tempatnya apa sih dia? Pohon-pohon besar ini sih. Pohon-pohon. Oh, jadi ini semi-semi ngeteno Mas Takim kayak priwet. Nice. Kayak priwet. Foto-foto, bikin konten ya guys. Tempat itu kayak gini loh guys. Loh. Jadi yes mek koyo wit-witan ini guys. Tapi tempatnya bagus. Apa? Aling Darmo. Kok iso Aling Darmo. Tapi Mas Song ini apik ci anjing ci. Aduh. Iki sandung aku. Dongeng-dongeng kulon dong. Oh, anu maling kundang. Maling kundang. Loh apa geng santang? Halo Mbak. Oh iya. Lah jadi tempat iku fuh koyo ngene rek tempat iki. Oh, iya Cang, jadi ini tempat iki Cang. Koyo awakmu koyo atraksi dhuwur kene lho Dung. Ndi? Menek kono salto ning sono. Lek salto gak wani, lek menek wani ya. Menek tak wani. Lek sekali salto gak wani. Gak wani aku. Ih, ada pasangan. Calon mantan. Kita mau priwet-priwetan enggak priwet temenan? Priwet-priwetan. Iya. Mang mantan-mantenan, saiki priwet-priwetan. Ben mantan temenan. Priwet temenan. Oh iya iya. Ayo. Ruang hijau. Malam-malam. Ruang hijau. Masuk sici. Hijau ya. Ya opo iki rek, tambah dikongkon ngomong Aira, liyane pasangan. Mas Takim di Mbak Ulil, Cici ambil Icang, aku dikongkon ngomong. Ya. Bagiane. Ya, boleh. Iya. Kita mau keliling pakai dokar. Di sana ada ya Takim dan Mbak Ulil. Di sini ada Icang dan Cici. Muteri kira-kira berapa kilo, Pak? Saya kalau lurus 1 kilo. Oh, 1 kilo. Oh, iya, Pak. Untuk medeni, guys. Untuk medeni, guys. Ini pada hari Minggu kudu ayo ke kota. Di tempat istimewa ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendarai kuda supaya baik jalannya. Hey, dudidadidu. Ayo Takim guys, mesra-mesraan. Andem filman sama aja. Oh, andem. Lutar sama aja. Lutar sama aja. Aira, gimana? Senang ya Aira? Ibu yang terus. Kita ingin mengelilingi The Jawatan pagi. Banyuwangi. Tempat wisatanya ya pohon-pohon gini guys. Ini mobilnya sinten Pak? Nggak boleh. Hah? Itu tokar iwati sono bro barang ya yo.
bisa gak apa-apa. Kalau gak bisa. Bapak Cang. Cang, kayak Cang coba Cang. Langsung Bapak. Jadi bapak ini profesional. Terus duwe sertifikat ya pak ya. Oh, koyok menggok lu ngebok ini lu enak menggok lu. Oke. Awak aji. Ada dia ketinggian tak awak mau dia selamat kisah tak. Oke, ini kita berhenti dulu, mau foto-foto dulu guys. Alright. Jadi di TikTok itu banyak yang bilang katanya aku mirip Pak Ulil. Kok iso? Tekan kan. Lah. Sampean godong meneng-meneng tabrak. Sebenarnya awak dhewe iki saudara kandung apa gak sih, Mbak? Iya. Apa critakno Mas iki awake dhewe Wawan. Iya. Mas iku jenenge Wawan. Jeneng asli Wawan. Asli. Tapi kudu Wawan iki kan Rizki. Iki Rizki asli. Wis saking ndek film Wawan. Jadi sebenarnya itu kita bukan bersaudara guys. Bukan bersaudara. Iya. Dulur tuh kok Nabi Adam sih. Iya. Cici iki lho Cici ate cerita apa. Apa-apa. Kira tangan Mbak Uli takon ki sapa terus ibu jawab Wawan. Landi bintang. Iya, bintang itu sapa? Oh, dikira Mbak ya anake Mas. Anake bintang jenenge. Anake bintang ponane Mbak Uli. Oh, dadi ono tanggawe takok iki sapa iki sapa Wawan. Oh, dikira Wawan. Masih. Boleh. Oke, kita menuju pulang. Soalnya mau diajak ke pantai enggak mau. Iya, karena ini panas banget. Iya. Mas Kim iki simulasi amean lek nggo dulur yo ngiringi lagi. Kan harusnya awakmu ndek ngarep lah kok gak ndek ngarep dong. Enggak enak. Kayak enak yo. Iya. Jadi simulasi kayak ngiringi lagi. Iya, iki dalan mulene nang dia enggak. Ngiri apa ngira? Dari mulai saya kudu ngapa dalan asli Mas Takim. Iya. Ben gak kebingungan ngene kok. Masalahe Mas Takim nang dalan iki gak mati apalan. Gak mati apal kan. Bayangno, pas metu dhewe. Wingi budale kesisir. Kesasar Mas, kesasar. Kesisir lah kesuri berarti. Metu dhewean delok-delok telepon bojone ra. Iki liwat ndi? Iki lho sing ning arep apotek iki. Ya iku arep lurus, Mas. Lucu kayak airan ya. Iya. Gemes. Gemes. Yes. Kita udah sampai di rumahnya calon istrinya Ayah Takim. Ini berada di desa apa ya? Namanya Tegal Klimo. Tegal Klimo. Tegal Klimo untuk tepatnya itu saya nggak tahu tanya dulu ya. Iya. Mau dibawa ke desa Tegal Klimo. Tegal Klimo apa? Tok RT RW enggak ada. Kecamatan. Ya enggak, Mas. Kecamatan ini kecamatan. Oh. Jadi emang Tegal Klimo. Oh, ini jadi Tegal Klimo ibaratnya kayak lek di Kedunggandang ya wis ke Kedunggandang ngono to, Mas. Panggil ya punya Tegal Klimo. Tegal Klimo. Tegal Klimo. Delima. Iya, iya. Mot berarti tegali delima. Eh, kita mau rujakan dulu ya guys ya. Oh, tak kira tenyemil datang.
pahanya lek nyemil katanya. Ya iki mulu-mulu katebet. Ngene. Perasa di lollipop paling. Guys, kita mau rujukan dulu, guys. Kita mau ambil pencet. Ambil pencet. Jadi lek di desa iku enak ya. Pencet mek kare jogo gak leren tuku. Duh, hoka jogo te dewe. Oh, nggih, Bu. Boleh sing rada gede apa sing cilik Mas Kim? Enak ndek kan pohone. Iki kudu awake dhewe sing ndukur ya pohone ndek. Pohone ndek. Lho, kok ora cak mek kari gayuk to? Lho. Ndi Mas? Kudu Mas. Laler-laler wis tawon. Iya. Iya wis. Kamu sampe podong lho. Oh iya Mas wis mateng Mas. Tak terus. Boleh sing mentah lho. Sing pencit. Masuk iki. Masuk iki Mas Kim. Oh iya iki atos iki. Kita petik dulu guys. Ini namanya Nah, kita dapat 2 guys. Di Mas. Wis lurah ya wis. Lho, kira cukup iku. Oke. Oh iya. Apa. Nah, kita bikin. Ayo iki lho, Nadi. Ayo. Donyok. Doi apa sih? Ya jek kabeh lho. Duh. Lek sampeyan ngono ditien sih. Yo kabeh wis nang ngono. Yo gak kabeh buka iki. Iya, ya tukaran ta. Awas lho pacaran moro-moro dicepak ikan lho, Mas. Gowo lanting lho ikan. Buka kene iki. Sing iki wis. Ayo ditien iki kok. Lho. Lanjane iki potongane lho manggung. Ya berarti dipotong dhewe, Ci. Bisa. Bisa. Iki micin nopo gak iki? Gak. Ya lek rujak. Lempur. Iki lho ono uyah. Wis gak sida rujakan wis mbom-mbom wis. Buyar. Ayo Pak Ci, sak piro Pak Ci? Kok sak ikhlas e? Ikhlas iki tak kabeh lo ikhlas. Lho ya apa global sak mono dadine sak piro? Kurang Ci tadi e, Ci. Mesti lu cincin Ci iki lho. Sik iki lho apa iki lho pembelaane? Nyoba. Oh, pembelaan ini lah ono ae. Kok lek ki enak tambah. Lek gak enak buka iku mek titi. Gak ono iku mek pembelaan niku. Kurang aja. Lah iyo, yo kurang. Apa mane icang ro dhewe kon icang ya opo? Bojomu lho iki mosok gak apal. Gak apal. Kata gak icangnya. Kurang. Masa tak mene kurang. Tambah iku mesti dipikir. Jelas kurang iki. Oh, enggak tukelan iku lho. Ini dia nak tukelan lah iki. Iku lho. Nah. Wong iku ditukar. Wes nyatu jaan iki wong nyatu karan. Kayak padha ae sing nak tukel. Iya. Kang. Bumbu wis tadi, pencit. Pakdi. Wis pedes. Jadi buat kalian jangan lupa like, comment, subscribe karena subscribe itu kan nombok pedes paling nemen nih, Pak. Iya, Mbak Dirti. Loh, lah sik tukaran ae. Sik tukaran. Wis iki closing iki.